Akeh men, Pak. Wah, iya iki. Walah, Pak, kayak sawangan getahe tekan kono kae. Lho. Aja-aja iki ana pembunuhan, Pak. Hus, ngomong apa toh? Ayo. Walah, wis ora salah iki. Iki mesti pembunuhan. Wis iki kudu laporan, Pak. Sik toh Bune. Laporan iki yang jelas ana buktine. Lah terus piye iki, Pak? Wis ora usah dipikir. Ayo, terus kenyang sawah, selak awan. Ya, Pak. Walah, Pak, coba iki kira-kira geteh apa kok saya akeh men. Iya ya Bune. Umben kok urung ana wong nyangalas ya hene pisan. Wih, lah malah nyanti tapi ditinggal. Duh Gusti, iki apa? Aja-aja bener-bener pembunuhan dikubur neng kene iki. Pak! Pak! Yo Bune. Nang endi to? Nang endi to Bune? Nang kene, Pak. Kene, Pak. Ana sing dikubur nang kene. Endi Bune? Iki lho, Pak. Bener omonganmu Bune. Wis ora salah iki pembunuhan. Terus kudu piye iki, Pak? Aduh, Pak, aku kok lemes. Aduh, lah piye iki? Bune, Bune. Bune. Iya, Pak. Ayo mulai lapor Pak RT. Kenapa kan sojak kok buru-buru ki? Ana pembunuhan. Heh, nang ngendi? Iki lho, Kang. Sawangan geteh turun dalan ngene. Walah, iya. Terus mayitnya nang ngendi ki? Dikubur nang sawahku, Kang. Walah Gusti, terus piye ki? Ayo, Kang, lapor RT. Ya wes, ayo. Arbornya ngendi kok buru-buru? Arep nang omahe PRT ya, lapor ana pembunuhan. What? Ana pembunuhan?
apa? Pembunuhan. Halo. Halo. Pantai. Pantai. Ana apa iki kok rame-rame? Ana pembunuhan, Pak. Lho, ana ngendi? Mohon melu mawon, monggo. Monggo, Pak, langsung ke TKP. Yes, ayo. Lho, Pak, kita jajaran terus jalan. Ora iya. Nah, niki nganti dugi sawah kula mriko. Wah, gawat iki. Wis ayo terus nang sawah. Ayo. Nah, niki Pak kuburan nang kene. Bongkar mawon, Pak. Oh, aja, nanti malah kesalahan. Ngene we, laporan Pak Lurah. Biar Pak Lurah yang menindaklanjuti. Oh, nggih bener niku. Ya wes, tapi rasa rono kabeh. Bapakku karo sampean wis seneng kelurahan, liyane tunggu kene kabeh. Oh, nggih, nggih. Terus iki mayate sapa ya? Lah ya mbah, Pak. Yen penasaran bongkar kuwi, Mbah. Wedi aku. Mesti remuk mayat iki. Misi, Pak. Nggih, pripun? Badhe pinanggih Pak Lurah. Oh nggih, monggo. Pak, niki enten Pak RT badhe lapor. Kan mlebet Pak Edi, Pak RT. Monggo Pak RT, pinara. Wonten apa niki? Badhe laporan, Pak, wonten pembunuhan. Loh, neng endi? Wonten sawah kula, Pak, mayit dipun kubur. Waduh. Langsung neng TKPW ben jelas. Monggo. Monggo langsung dicek teng lokasi mawon, sareng-sareng. Lah Pak Lurah teko.
Niki Pak dikubur wonten mriki. Kon ngeten mawon, niki jenengan bongkar, kula tak laporan teng polsek nggih. Gon terus ya mawon. Nggih, Pak. Wah, mesti dimutilasi kuwi. Iya, mau dilebok ing karung. Coba dibuka wae karunge. Ya. Oh alah, jebule pempes. Wonten apa rame-rame niki? Mboten napa-napa. Lah niku mbeton apa kok wonten getih? Niki ayam potong, Pak. Walah, getih sing turut dalanmu berarti saka iki asale. Nggih, malah tiba enten mriki karunge, Pak. Walah, pantes akeh getah ning kene.